Ini Mbak Lalapo, weh. Lalapo. Siapa-siapa? Mbak Lalatila. Mbak Lalatila, wah yo. Api lalar oleh min kita dek ke anu kelompok apa? Kelamin. Kok kelamin? Kelompok lalar dan mimin. Oh. Kelamin. Dua kelamin. Ayo bunda ku. Tak boleh nakal lo. Enggak. Nakal apa? Hey. Tak mimi lo nak nakal. tak sebok lo. Pon ngerapa tiga iko. Kita sing kemecer orang anak yo. Bapak yo. Halo pak. Nanti yo pak. Marati. Mark Siwi itu jane apa sih Mbak Amin? Margi Siwi itu apa sih? Nek Margi Siwi iki dalan Siwi. Margi iki dalan, Siwi iki anak. Dadi iki Margi Siwi kae jeneng TK ning daerah Gunung Kidul. Kalih dosa niku include napa mawon? Kok nganggo include barang to, Nak? SP opo LP? Ya ampun. Ya Yusuf, gak aku lek. Ya kok nganggo ST barang to? Anjeng Kang Puspito rum kasilren samirono mri Puspa Pandoyo rawuh ana ing kene. Wo ngono. Oh ya, Pak Sar lahir Puspa. Karo Pak Puspa Pandoyo rawuh ning kene. Wo ngono. Lah bengi ki rak putrane Pak Sar lahir yo nderekke nyengkuyung awake dhewe. Lah ya kuwi penyane Mbak Lalapo. Weh. Lalapo. Siapa-siapa? Mbak Lalatila. Mbak Lalatila. Wah ya, ya matur nuwun sanget. Kerso nyengkuyung adewe ning kene ya nduk ya sesuk iki nek wis pokoke nek ndarang ngendi wae nek iso ya
presiden yang daerah kono potensi kono ki putra daerah kono ki dijak wong ngono heeh wah iya heeh kok ngaturke panuwun kanggo warga tangga-tanggaku ngono jero lek kono sing bengi ki padha nobar ya uga pamirsa YouTube live streaming ya uga kanggo keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul oh ya heeh kanca-kanca kantin mburi wis pokoke matur nuwun ya wis kono sing gender leren sik mangan bakso sik kono ora apa-apa kok mau sore uyon-uyon ora iso mangan mang soto genti mau bakmi wah lah iya lah iki saking pendahipun Pak Kris suka Mbak Ponco nyuwun supaya ini aku kon nembang jenang gula bo ngono mak iya iya didisik ke ya mak nganggu bawa ora iya nganggu lah oh iya tembang sing jeneng langgam kuwi komplite mentese rasane remasuk iki nek nganggu bawa oh iya mergo tembang iki jodone bawa oh ngono pelok barang ya kekarane nggih ya semela ya diwiwiti alon-alon wae lah ya alon-alon wae kok kekarane wong akrami ya tutu bondo tutu ora aku ora kaya kimpul tutu bondo tutu rupa amung ati amung ati pawi pas kaya nek wong ewoh kae lho nduk. Oh iya. Gendere gender orjen. Oh iya. Sing ngendang kimpul kuwi. Iya. Ha sing bawa ngene iki ateng nek ora patelo. Wo. Nek ora gecek. Iya. Nek ora Mas Joni ayo. Ha iya. Luput pisan kena pisan yen gampang iso rasa ngajari yo yen gampang halo we gampang ya ya yen nangel dituni hus nangel nangel kalangkung kok nangel nangel yen nangel nangel kalangkung tan kena anumbas arto ya monggo mak ya alon-alon ya nduk ya senang kula koe aja I'm
makanya tak harus tak omongi. Wow. Apa tentang jenang gula iki? Iya. Wow ngono. Urong kok wis wong ngono. Iki kermane, keremenane almarhum Ki Seno Nugroho. Werak ngono. Nek seneng amu apa? Seneng aku. Iya. Lagu lho. Lagu to? Lagu iki seneng aku sing mangku. Wah, tonyo ora ya seneng aku ki ya langgam-langgam Jawa ngene iki, ladrang asmara. Wah, kuwi penak banget dirungokke. Wong. Sing karyane sapa? Karyane Ki Roni Awe Fried Chicken. Kuwi. Awe iki ana kepanjangane kok ora. Sapa kira-kira? Roni Adi Wagimin. Roni Ahmad Wahyudi ora. Iya. Oh, Wagimin iki jenenge Mas Sule sih. Siwak. Ha iya. Tekan ngendi mau? Wis lali kok ora tinggal omongan lali kok ora. Iya. Apa kowe? Oh iya. Apa kowe? Nuwun sanget ya iki kanggo tak kembangke spesial ndoke loro we kagem Mbah Ponco sak keluarga. Oh ya matur nuwun sanget ya sing angka loro. Iki ana pamundutan ya dari Mbak Ciprut Ririn yang ada di Hong Kong. Weh haka oh ya. Saya minta lagu untuk orang spesial buatku. Weh, sapa iki? Nyuwun mbangono katresnanku karya Ki Sri Susilo Tengkleng tetap semangat, tetap semangat Mas Yusuf. Doa-doa dari aku, Tuhan selalu bersamamu. Amin. Yo, sawer transfer 500.000. Alhamdulillah. Yo, sing tak nggo natahke lulang. Oh iya, kae ngomah gelung ana lulang. Tang lembar, we lemu tuku ora kae le numbaske. Tak kira nek bangga kae ngomah ana lulang petang lembar nek lemu tuku ora. Aku ki apa to sing tuku? Pipa sungu kidang aku njaluk. Wo. Akeh aku njaluk. Iya. Wis pokoke ngomah iki serba nggado kabeh. Ah iya. Ora apa-apa. Wilis aku yo njaluk. Iya. Heeh, kae sing numbaske, sing nyasake yo kuwi penjane Mr. Lucky saka jauh di sana ngendi? Jakarta. Kuwi ngono. Kuwi penyawer utama ana ing Ancol Laras. Yo. Weh yo, aku yo ngaturke panuwun karo Mbak Niken nek ora lantaran jenengane ora iso ngene iki. Lah iya, Terus Mbak Niken iki wis open sawer kok, Nduk. Oh. Menerima segala bentuk macam saweran. Oh. Ya, tadi saya sok siap-siap wae nek misale ana arep Mbak niki tolong mangadopsi ngono. Kucing. Ya, Pak Moko iki ra ternak kucing. Ha iya. Eh siki langsung baik. Oh iya, gandeng bengi iki dikancani karo Mbak Yuku. Sapa wae? Polka iki widodari saka Kayewangan. Wah, gandang mangore. Kayu.
kayangan swarga dahana kono. Dadi teko kuwi wis nggawa dahana wis genine molat-molat kae. Iya. Panjenengane Mbak Mimin karo Mbak Apri, siji meneh karo Mbak Elisa Or karo Alaso SSN. Weh. Iya, Mak. Di aturi munggah panggung. Wah, iki biasane Mbak Elisa ki sepote mawar kuning. Oh iya. Oh, mawar kuning. Iya, mawar kuning. Iya. Sing alun-alun wae tempone. Iya. Elisa, halo. Sugeng dalu, halo. Wilujeng dalu, wacange Mbak Limbo. Bagaimana kabarnya? Saya panjenengan gimana sehat? Alhamdulillah sehat. Ah, sehat tur waras. Oh, syukur nek ngono. Karo Budhe. Halo, Budhe Mimin pripun kabare? Antuk dungamu to. Ketemu sakti mah kok iki lho kok Budhe, biasane Bunda kok Budhe. Wis ora wong bapakku wis ndek mbok anyar. Bapakmu Pak Karyone tau ngicipi aku lho. Ayo ning rak saiki wis beda. Mau kira Dek Yusuf ki sadurunge sowan wonten dalemipun Pak Kris, rak dolan ning nggone aku sik ning Landang. Perlune lak yo ngaruhke aku terus tak takoki, "Le, lah kok kowe iki ora ning ndeke bundamu, ning bunda ning ndeke bunda Mimin. Mboten bule nek yah keten iki bunda tecek ketok lenang." Ora ngono. Dia tahu aku ki wong ora cilik ati nek kaya kan cilik ati dadi kudu digedhekke atine kudu ana support murid. Nek aku ki dia tahu bahwa Bunda Mimin itu sebenarnya secara fisik dia tidak menarik. Wee. Tapi nek nggo pasangan dia itu wonge gampang move on iso survive. Oh. Kan nek
wanita sekarang gampang lembek curhat neng medsos, curhat neng dindi, sing wong ra seneng malah bully ngono ki lho. Tapi nek wong muda survive kayak aku masa pandemi kabeh kolep kabeh tiarap lho to. Sing jajan dodol kulkas aku ra dol apa-apa. Satu kata buat lagi men. Apa? Telek. Apa itu keluar adi-adi nih? Nyen peso kula mboten umuk mboten lido. Fakta. Secara de facto dan de jure. Secara metafora. 6 bulan yang lalu kula rasa pun suan mriki. Nggih. Ning kenapa penyebut Pak Kris Suponco teh sing ngersakaken kula malih. Mergo Pak Kris Suponco menika priyane kan gentur priyatine gedhe tapane. Saben dalu menika wungon kok sing ana kok mung mimin, mimin, mimin. Ana Elisa, wis ana Elisa aku dhewe pun cukup. Nggih. Kurang trimo, kok mimin ki angsare kok apik banget. Dadi sing munculke ora mimin. Mimin, Sukimin, Sukimin, Sukimin. Bocah Elisa. Angsare kok luar biasa. Kowe nganu Mbak Yumu sing rada kentir iki piye? Kok le. Aku ya ora ngerti apa-apa kepunjul lihat aja kalau yang cantik itu. Kita kan malah enggak pakai apa-apa. Nek dhewe asli ra enggak usah banyak ngomong, cocok cek cak cik cak. Nah ini ngomongnya turah-turah, penganggone turah-turah lihat. Ususe wis turah. Ususe turah. Iki bekasku dhewe kok iso turah. April nek ngomong sakarengane. Iki suar para-para lho. Nek dipolitisir lho kowe iki, nek dipolitisasi nek ngantek piye-piye lho. Ana presiden buruk to jenenge? Lho, khususe gondrong. Lah, kok usah sok gondrong piye ta? Tekan nggon kene iki lho, kon ya to. Khususe dawa sing ateke songe longgar, atine sabar, penggalihe. Nek kowe gedawan kok ya. Pantes ya, Bu, Mak Cangi. Iki mau wis nembang loro saka saking panjalipun Mbah Ponco mulih ngersake kalih sapa sing muni njing. Di April kala wae. Oh, tampil. Nah iki minangkane ipah mundutan, Mbah. Dan iki saking Mbak Ririn geng mapan wonten ing Hong Kong. Dipun timbang ana katresnanku nggih. Pamirsa saking luar negeri nggih. Oh iya. Haka. Sekarang streaming tuh bisa bikin kita bisa ditonton berbagai belahan dunia. Nggih. Saking sinar mebel ngersakake napa makai titipan anak putu. Oh nggih. Oh nggih. Sinar mebel kira nggon bypass kuwi to nggih. Oh, lah iya. Lah iya. Lah bypass sing ngopot kuwi jalan lintas to Pak. Iya. Mergo sak pirakan mobil besar ora usah liwat kono ngono lho. Bener le. Apa ana tempat? Lho, suatu tempat itu gumantung kita menggunakannya. Pak Heru ki kok apal ki potong ngampiri yo. Ibarat lho, kita pilih nang Klaten gone mriku to. Mboten, gumantung memaknai kemawon to ibarat de bondo. Bondo kuwi dienggo manfaat go wong piyayi kata apa bondo ki mung diregem dhewe. Oh. Ayu ki nggo pasangane sing sapa ayu didol kono-kono. Okay. Lho kan gumantung dadi kita dititipi kok anugerah saka Gusti ki awake dhewe piye carane mbudidaya kuwi manfaat dengan orang banyak. Oh. Ayo Mas Galo sesuk. Survei sepi yo Mas aku tau. Aja kaya ngono kuwi dilereni. Ya tak lereni to, ya pas kepepet kae to. Kaya aku iki lho, tetek wis ora. Ora mangkal ya ora. Ora saiki online kok aku. Aja wae lah. Lah ya aku dikandani karo Galo kuwi kok. Saiki rasah neko-neko lho Mbak Mimi di yo wong jenengan wis artis sing main-main jenenge oh nggih. Nek perlu mak nek kepepet banget mang dolanan aplikasi kecelakaan kuwi mah. Apa? Mlicet. Apa-apa. Kok malah jari koyo ngono. Ngono kuwi ta. Lah yo kok. Lek iki ora ngono kuwi. Lah Galo kok akan ya ra mudeng. Jenenge godho ta puri wong alok kita kan enggak mudeng ya. Masa kayak gitu kan ya kayak Elisa. Iya. Iki nembang sing alus halus sih. Nggih, aku ndutani penimbang ana katresnanku. Nggih. Ayo, monggo Mbak Elisa dibawani riyen Mbak Elisa. Ya ini Ayu, dalang putri. Dalang putri. Wedok. Wedok S3. S3. Dalang ki apa jenenge sinden ki wedok.
wedok nom ayu. Sindir kok tua banci sih sana. Bocah mangkat pri. Bocah mangkat. Pokoke ya teko. Ora lah. Selama dia tidak sebut nama, kita enggak boleh protes. Sumbunya jangan sumbu pendek. Apa-apa di status ning medsos, sindir-sindiran. Bijaklah dalam bermedia sosial. Kejaba nek langsung nyebut apri kae geleman. Lah kowe iso beruntak. Ndak bae. Lah ning nek mung banci cilik kemenyek ngono kok aja anu lah. Ora gitu. Nenek baru sudah sebut nama, sebut alamat, kamu boleh. Itu ada. Iya. Itu undang-undang IT ono. Nenek mung sindiran-sindiran ngono kowe jangan sumbu pendek nggih to saiki opo? Elektronik. Iki masane iki anu lho. Sumbunya ini mau pemilu ki kudu sing hati-hati jangan dipolitisir lho. Oh iya. Nek berbeda itu pencak Indonesia itu berbeda. Tapi perbedaan itu yang menjadikan bakoh kukuh dalam bikin negara kesatuan Republik Indonesia. Ya. Lho, ngene iki nyatane enggak payan kan dalam rangkaian meniko to men adem pikire, ora panas, ora umup lho. Nek jenenge berita-berita dibuat ki pancen mau tok menggiring opini. Seso sing arep dadi sapa nek golek pangan ya golek pangan dhewe. Paripat. Kaya aku wong wedok ayu nek ora ngamanke awakku dhewe ya piye? Otor. Ya nek kalungku sing ilang nek kehormatanku sing terenggut. Sing dimani kok ngono kuwi lho. Biasane malah mbok tawake ning bangjo kok. Karo nyanyi ka lho. Netes banyune kendi, Aryati tak foto kopi. Lagu ini pun imbang ngono kan tresnan. Ben dikancane karo Mbak Lala Tila. Oh iya. Bergabung ke depan. Maju bae. Yo ndek lalar ini nang ayu. Arenane kono. Iya. Dong dong tak tak dong ne no no ne no no ne no no ne. Ayo kene ndek lala. Hey. Kita yang ke situ aja. Oke. Okay, tidak biar sampai buntu ya. Yeah. Halo. Lo. Selamat pagi. Halo. Salim sama Pak De dulu. Pak De. Ya bener aku lihat tinggi bapakmu nih, ya ora Pak De. Ojo ngono kae lo ditunggoni putune bareng. Ya ampun to. Ya biasane ya komik dhewe ora. Mboten. Duk lala ki malah awet ayu ya saiki. Nggih, kados ya ampun saniki Mbah Mimin tambah sugih. Lah jenenge wong wedok nek ra direwangi setiti kok ya jenenge. Jenenge sapa ta sing ngerti aris diperhitungkan klateni sapa? Ora ndelok ndelok. Siji lala, loro Mimin. Ndelok ndelok. Kok jeglek. Pinten gram niku? Niki 80. Weh, sing setunggal. Niki emas napa mboten? Yo emas nurak. Kok bintang tamu kok ndak nganggo ora emas yo wirang no. Lah kok iki ana ijo-ijone? Anu, iki nek gumantung musim kok, Nduk. Oh, nek gumantung musim. Oh, niku gumantung iki emas, kalung pelangi. Oh, emas. Kalunge pirang kilo niku? Sing galeri silver kae. Sak gram 19.000 kae yo. Sing penting nganggo kalung kuwi anggar cocok keringete ora maleh. Oh. Lah keringet kuwi ora cocok ki. Lah keringet gak cocok ora sing. Oh, iki trik go menaikkan harga. Oh, Mimin mompyor kok ngono mosok arep tak bayar sithik. Ora mungkin to lho. Oh, aku karo Pak Kris Suponco ora matur piye-piye. Mbak Mimin menawi wonten karangan modal nyaosi pitu nggih Pak Ayu nyaluk pripun dadak ngendika ngoten gene umum niku kalih dosa aku ya. Aku nunggu gek langsung oke lho aku. Kalih dosa iku karo arep dibedil telakmu lho. Eh, kalih dosa niku include napa mawon? Kok nganggo include barang to nak? Kok nganggo include breakfast barang to? Kok nganggo include breakfast barang? SP apa LP? Ya aku tanggo. Ya aku yuso. Aku lah ya mau. Kok nganggo ST barang to? Iya, api lala rulek min ki dadek ke anu ae kelompok kelamin. Kok kelamin? Kelompok lala dan mimin. Kelamin. Dua kelamin. Eh yo, yo mak kok jonjing. Kak jonjing. Kaya adik dan kakek, Mas. Kok adik dan kakak kok kakek.
Ya ngadek Pak Libur wong ayu. Ayo. Bunda dehidrasi minum dulu boleh ya? Boleh. Bunda habis ngaret terus ngelak. Enggak. Maklum wanita ya, menjelang menopause kan memang harus banyak minum. Wanita ngaret. Sekarang udah enggak toker ya. Wanita menjelang mampus. Menopause mampus. Kati-kati. Kok ngombene cara wedok po lenang iki. Ya putri to sunahe duduk. Biasane dedak iki. Priyo pakwe lelek wong to pri? Wong ini ra kuat tuku beras ya mangane jagung apa sagu apa telo kok dedak. Dedake katul sing paling elek dhewe lho pri. Banget dia. Padake jaran. Jaran. Padake jaran. Padake jaran. Lho aku kuwi. Ayo, siapa dulu Kak ya. Lisa apa Dek Lala? Pangkur ya jadinya. Okay. Ya. Ya. Nek Margi Siwi iki dalan dalan anak anak sembene apa Margi apa Margi Mardi oh Mardi Mardi bukan Margi Margi iki dalan Siwi iki anak dadi iki Margi Siwi kae jeneng TK ning daerah Gunung Kidul kae Siwi mekar yo Ma. Jadi artine iki wis beda Mardi karo Margi. Margi beda satu huruf e beda. Iya. Kecantikane Mbah Imin ra ketok. Ayo kok disedot sapa-sapa ngono ya. Ayo Mbah Imin. Jangan yo. Gitu aku belajar kayak gini tuh dari beliau. Beliau itu guruku yang ngajari aku bisa nyanyi kayak gini. Berarti kamu kacang tidak lupa kulitnya. Enggak, aku paham. Kamu S3. Sarjana S3 iki kuliah yo ning UGM. Kamu dalang putri ini juga dalang putri. Ora lali mula bukane. Nah, aku lali wong kacange boleng kok. Kacangnya gondol tikus. Coba aku dulu belajarnya dari kakak Mimin no, kayak apa? Sinawung. Coba, coba. Ayo bundaku. Sinawung. Sinawung mana? Oke, tolong konco-konco kamera di zoom ya muka saya biar nanti so biar kelihatan. Jangan sampai so kehilangan momen spesial ini. Kok nek di zoom cerah-cerah jenggotmu ketok. Ya. Lah kayak jiko nafas lho. Wis dadi renane pegah. Seksan, seksan. Sinawung resmi neng. Biar sampai selesai dulu iya. Jangan komen dulu siapa sih yang komen. Psikologisnya gimana sih? Kamu underestimate, jangan underestimate terhadap karya orang lain dong. Sabar, sabar. Tenang. Yo. Sinawung resmi neng. Buri dhewe sok kanggo kae. Kaya kono kuwi mau lho aku krungu. Apik kok jan kayak gitu kas suara kas. Apa aku ki disantet sinden-sinden men suaraku bosok ngono ya. Mau mangkat bar marepi jek apik lho. Sing nyantet ya aku. Enggak perlu nakal lho. Enggak. Nakal apa? Hei,
tak mimiki lho nek nakal. tak suwuk lho. Pon ngrokok tiga-tiga. Kita sing kemecer ora anake yo. Bapak yo. Halo Pak. Nanti yo Pak. Aja bapakku wis meleleh. Kok nanti bareng. Sing nuku. Yang ini mana yang disenai? Harga mahal ini salah rewes cukup. Sinuk basinung kereta kembali dek lala. Suara lenang. Mbak Demimin. Ayo Sukimin keluar. Aku mau agemeng haji. Wong ayu ki mung sak purah ngene kok kleru terus. Ayu kok suarane legena. Iya. Sik aku meh takon sik karo Mbah Imin. Takon apa, Nak? Nek ning omah yo adan ora, Mbah? Adan. Heeh. Yo adan to. Adan. Heeh, yo kadang kala nek pas waktu ini mancing, wis mancing dan aku tidak kondisi tidak bermiak perempuan. Oh, wonten. Oh. Jumatan ora wingi. Nggih, nek wingi Jumatan pri aku. Jumatan tapi kok sik adem yo. Nek pas aku pas kapan kae ora Jumatan yo pernah aku. Nek wajibe. Wajibe iki Jumat. Nek lanang nah. Wajibe Jumatan apa mumpung desa kutil tetap Jumatan. Oh, kalau wingi anu Mbah Imin Jumatan tapi sarungnya motif bunga. Spray yo. Kelambut kamar mandi yuk dok. Mbak gue saben dino. Saben dino mengamon jroning sepi sepi samon abang tansah Totro.
Beliau sing ngejak dhewe ning Jakarta pertama ke jaman nek desa numpak bis, numpak sepur. Beliau sing ngupeni awake dhewe. Sing ngomong awake dhewe. Rung kuat bayar hotel paribasan ditampu beliau. Ditampu apartemen kok hotel. Jaman semonten ngangge dereng mampu to. Kaya kula paribasan ijek cubluk babakan seserepan. Nyatane dikukup diopeni. Sopo saiki ora ngerti mimin? Sopo saiki ora ngerti? Saiki sabone hotel dhisik galengan. Kok galengan maksudnya maksudnya ngene lho Pri, bukan dilihat hasilnya. Berarti nek orang berproses dengan kristalisasi keringat pasti akan ada hasil yang memuaskan. Dan tidak lepas dari doa orang-orang terdekat, ya sedulur, wong tuwa, tangga teparo. Jadi nek wis sukses aja nglirwake tangga teparo tanpa kita sadari mereka ikut mendoakan kita. Iya, nek aja sesuk delon penarimu kae. Wis kepos ngene iki lho, semangat kakak-kakak. Dimanapun selalu ada. Nah, matur nuwun manusia sendok sak rombongan rawuh. Ayo. Iya. Mangka serono panglipur iya mak iki maca nawala melih nggih iki saking Mas Daniel dan Mbak Misal nyuwun Jogja istimewa nggih arek gongso sakit to bisa lancar laras itu bisa ya. Terorep
Ben dikancane karo Mbak sapa? Sinten? Kancane Mbak Niken. Kancane lek panut. Ayo, Mbak Niken. Mbak Mbak Niken ayo sepati sa. Niken. Manis. Mbak Aprianto. Bener. Kanca sekolah SMK. Iya, sekolah. Sekelas. Ning kono sekolah. Kono SMK-ne anu 5 tahun. Iki coba Yusuf ki ngerti wis ngerti asliku tadi. Wis ngerti. Eh, Mas Yusuf ning ngono pas ngerti mentah murung danten to. Ngerti. Lekat banget to. Ning pancen daya kasihatane make up ki pancen yo nyatane dadi cantik. Ora, aku mau ning daleme Mbak Apri ki wah putih kae yo ayu kae. Ndak ayu nek ora dandan jebule. Jadi gak, kamu suka yang natural ya? Iya. Aku ya back to nature loh. Kok back to nature? Masih kembali ke alam gitu loh. Jadi mandinya mandi lumpur. Maskeran goletong. Kan back to nature. Back to nature. Iya. Mereka Jogja istimewa toh? Jogja istimewa. Mereka asli saking Semen Gunung Kidul. Gunung Kidul. Mbak Niken Sia. Mereka single menapa sampun kapan kudu ning kakung? Senggel, senggel. Aku ndara aku nek long set, Mbak. Senggel meneh. Ora ya, Kak. Menika sindeni pun adicara apa jenenge jenggleng Wonosuko. Jenggleng Wonosuko. Adi TV. Ya, wah, aku mikir. Segeng rawuhipun kadang dalang Klaten wonten Pak Kasino Pandoyo. Mas Gatot Purwo Pandoyo. Pak Kusni Kesdik. Ki Harinto, wah wis. Dalang-dalang. Ki Sarlair. Girawo. Rawuhipun. Wis disengguyung diberkahi matur nuwun. Kanca-kanca Kopati Klaten. Role Tunjung. Nah. Tole Tunjung, bundane kene sing ngene. Sapa-sapa bunda. Bunda iki bunda iki kudu kok dituakan ngono lho. Blas ora bunda. Iya. Ki ditenggani para-para senior dalang Klaten le. Senior matur sembah nuwun sembah sungkem kula. Iya. Iya. Kalau rumiyin ingkang ngasta Pak Lae wonten papan mriki. Biasanipun wonten mriki. Rumiyin gagrak Solo sak menika gagrak Yogya. Yogya. Ayo Jogja istimewa. Mangga kanca-kanca. Yo! Oh,
biasa. Niki langgamipun sing ngaturke sinten? Langgamipun Mbak Elisha. Kalian Mbak Okta. Okta. Mbak Okta. Ayo nak. Mbak Okta. Bilang ginu-ginu. Mau ramah tahu bae. Enak ya Mbak, tenang kok ya. Saya sekarang tak kira bergedel oke banget mau sok. Iki. Nang buri kok temel. Ya. Ayo ok. Matur nuwun iki nggih diberkahi Pak Lahir Nabo Kendang terus nah. Pak Kusni gendar wah lah ora seneng Mek, banget. Nek Pak Lahir Kendang kok kelingan Erlangga. Iya. Monggo Mbak Okta. Ayo ok. Seripat. Seripat, seripin, lepingane, meraga simpen, harga suas. Ayo Mbak Kusno. Anjih. Meneng. Iya. Sinten kang ngersakaken menika? Nah, saking Bapak Prowito. Prowito nggih. Utama mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin. Tetep semangat kagem Ansor Laras nyuwun sambung wanci dalu matur sembah nuwun sawer 200.000. Terima kasih. Ugi saking Pak Dasio Jakarta nyuwun podiang kuning nggih matur sembah nuwun. Nggih matur suwun. Niki dipinangkani mboko siji pokoke sing alus-alus iki mboten napa-napa. Sing gender Pak Esoran. Nggih, wah ya cocok. Nggih, dasaripun sindene kathah nggih. 9. Nggih, langsung kalih napa sinten. Ayo kalih siji Mbak Elisha, siji Mbak Via saking Patuk. Iya, ayo. Mbak Via. Sepati kanca-kanca. Ayo. Thank you.
kabare Mbak E? Nggih, alhamdulillah sae. Aku kok kangen lho aku. Ya yo kangen ade suwe bian ra petho kok. Nek jane udu aku sing kangen iki. Lah terus sapa? Ada ya. Yo wis ana sing kangen. Suwe ra petho Via iki kok saiki mlakune ngobeng ya. Lah kok iya ta? Iki lho males aku kewes tak manis-manis ke lho lek mlaku iki mau iki. Kalem. Nek niku ketriyen sikile ngene iki. Oh, apa kelepera tuh kendul tuh nduk? Nol, kendul. Nek pas suryane iso dipermakote sing ling. Lah apa le nyali ra busana sing kleru apa piye kok ngobek. Dadi wong wedok iki nek mlaku ki kudu sing peni. Coba coba. Nek ora mudeng kon ngajari. Tapi pripun mbok de? Ora kudu padha letter lek ora kudu ya ning saurane mendekati seperti itu. Nggih, copi copi. Menggoda tapi tidak serono. Temlek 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 mengo au geget lagi temlek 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 mengo au geget lagi lah nek wong lanang kok imajinasi ini tekan ngendi ndi ayo gak bisa kayak temlek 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 mengo geget lagi iso tetep iso temlek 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 mengo geget lagi tetep ngobeng kok ya saanane wae lah lek mene nek sing ewe-ewe mlakune wae penak kok kowe aku ono sing mengganggu wae demes kok ora apa-apa sing asli ora demes ora apa-apa menang asli ya menang asli aku lah iya iya iki sing jadi pengayalan nek kuwi nggih Mas Yusuf napa niki sambung pun sambung wani dalu sambung wani dalu riye mung kali Elisa langsung mboten napa-napa ya sing gedhe iramanipun langsung dangdut slow ngoten nggih manut nek kula pangarupamu pangapuramu ramu tak lair iramanipun dangdut slow sambung waci dalu reptanipun Ki Haji Sukron Suwondo nek kelare saiki ra mudeng sambung waci dalu ya VCS sambung sambung iki apa video call silaturahmi sambung wanci dalu ben aku beda iki ayo ya buka ya iya ya ya won Pak Kosni Kikos nih nek telat enggak bahaya Pak Kosni nggih Kikos nih nggih njaluk ora apa-apa iki bapake Nduk Sinta sing iki nggih sing gedhe Pak I'm
Ayo. Ayo. Kiu. Iya. Mendah boyo yen. Lebih enak tole, lagi lo bakso, lagi soto. Bilang kayo kecut. Orang yang melakukan ngisor kue bakso ini menengah. Kok kue ngurung langka bakso. Kok disi. Maksudnya ngisor ini ada piring ini bakso. Alah. Di. Kari loro. Kari loro. Kari loro. Apa malah gur karek siji? Apa semaro? Apa tak kue kayak aku? Bakso. Kue malu. Kok kelat ya bakso. Tergede kok kuwi. Supreh nang guyu wah. Tasih setunggal pamundutan kalau mau setunggal pamundutan. Wonten Mbak Yanti monggo. Mbak Yanti majeng Mbak Yanti. Iya. Mbak Yanti, Mbak Yanti mulya monggo. Santi. Santi. Yanti. Ya, monggo Mbak Yanti sepati to. Lincah. Apa dulu? Pak guru sih. Iya. Ya masa tali nek ditenggani para senior ki. Lah iya, semangat. Pacung semangatmu to. Iya. Pokoke lucu ra lucu diguyu. Sing ora iso guyu berarti lara untu ngono wae. Kendangane Pak Lahir jangan ngerti ngono aku dhisik sekolah ngene Pak Lahir ku ayo pri men trengginas. Wis bacot tuwa ki. Iya. Ngatur ke padang kuning Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Marwiyanti ya. Mbak Marwiyanti. Kak Elisa boleh istirahat dulu. Oh iya, makasih. Kak Elisa hari ini sebenarnya sedang tidak fit. Lagi ya, sakit. Sebenarnya harus dikarenakan Siti Rohat. Iya, harus istirahat. Tapi enggak apa-apa tapi ini. Tapi karena tanggung jawab dan kewajiban ya apa-apa ya. Tanggung jawab. Nah, aku kayak aku nganggur loro yang paling seminggu mentok-mentoknya 10 dino ngono ki jene. Akan be. Apa kuwi? Apa? Garap sari. Ngerti garap sari ora? Garap PR nih kok lele. Nek mau wedok ki bulanan. Nek kono wis pindah ning kuping. Bosok. Kok pindah? Ayo, padang kuning, monggo langsung ilang mas seger nggih. Heeh, langsung ublek utak. Iya, ayo Mas Gimbol. Nasek ya.
Bunda siapa? Namanya Bunda siapa? Bunda. Bunda Mimin. Anakmu Ale. Oh. Le lahir saka ngendi? Dilepeh. Rumahe daleme pundi? Rumahe mana? Segawon. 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 Koe pundi sayang? Segawon. Segawon. Gawok. Gawok Karangdowo, Karangdowo kok kita omah. Karangdowo. Oh iya Karangdowo. Nggih, okay. Wah kok semangat le joget. Iki nggo sangu jajan. Lho diparingi permen. Oh cukup jajan kene nggo tumpas buku. Oh, diparingi Om. Ya. Makasih Om. Ya, tos dulu. Salim. Oh. Kayak kowe dhisik ya lek anggere dikeki. Makasih semangat, Om. Ya. Oh, iya. Pas ra dikeki Om melit. Mesti Om. Om iPhone, Om belit. Aku seneng sing joget keplak mau lho, Lek. Lek men iki nek joget keplak aku dune ngene tepuk ganda.
tepuk ganda plok plok ini kan ngene lek men ngene plok plok ngono iki kaseng tepuk lah jenenge tepuk lah sakan iku tepuk ganda plok plok tepuk tunggal plok tepuk tangan tok plok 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 tapi ya aku tangane siji jegel mek kok ya iki jenenge kocak kok kocak kocak iya iki anu diteruske mengke nek goro-goro sembah nuwun ngapunten radi telat awet kula kala wau nembe wangsul penerbangan saking Netherlands kula pinanggih meeting kalian panjenenganipun Bapak Presiden Rusia Bapak Putin kula wau ugi pinanggih kalian panjenenganipun Bapak Presiden nanti kae sing Bapak Presiden. Matur sembahun. Nah yo, Mbak Apri kalian Mbak Mimin wis gage-gage wae. Cekat kancane ceket dulure gelis kancane cepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pantek gege mentruk le metu to. Ayo siane kok. Wis setengah telu yo. Kuwi kok gara-gara mang menit wae yo truk. Wes. Bayar larang-larang kok memang menit. Sekarang daya tahan ini beda-beda. Wambi mungkong lah. Mangga. Iki nek dicoba bintang tamu ning. Ini nang buri kalo. Oh, ya ana wis tukul sing gote reng kalo reng. Jenengan iki jane arep ngimbu aku opo piye? Kok timbu kaya. Wong jikan ngani nek kula niku nek babakan kabisan mbok menawi iso gladen. Ning kula kula munggon durasi waktu niku lho. Heeh, nggih. Aja punjul kok jam 3 jenggote karo brengose ndak tukul. Ya ora ngono to, Le. Kowe biasane yane rak laris-laris e. Yo, nek bingek nek saiki ya wis ora. Pensiun ya. Lenyu nek cara sakniki. Tur yo ngeman rogo pri. Oh iya. Arpa ora sadar-sadar, fisik tidak bisa dibohongi. Mula nek wong dhisik ngendika jarene iki, aku wis raragat, anak wis raragat, anu ngene nek awakku sok gelek dhe dijelengi. Wis raragat, anak raragat, terus yo mesti fisike sing menurun, rezekine wis disudo. Oh ngono, genti ning anake. Genti ning anake. Genti ngepek rezekine anake. Nggih, ngoten wong tuwa kari melu ngemum genti. Iya. Anak iki nek ora nek dongane wong tuwa ki yo ora iso. Wong tuwa ora lahir ke anak anu wong tuwa ora dogojek anak ora iso lahir. Ha iya. Lampemu ora. Laju mengke mawon keparipun dos pundi Mas Petro Mas Gereng Mas. Oh, gretekan aku kok ora romantis ta, Tru. Ayo nek romantis ben nyedak rene. Gah gila aku. Kok gila iki. Ya iki mbanci ndek banci ladan atase Mimin Apri iki duo sinden. Duo niku dua. Kok sing diparani Apri tok? Bedane apa? Ora ngono lho. Bunda Suki men. Nggih. Dalem njenengan iki aduh. Gak nek ngene Mbak April iki saka kene mung 10 menit. Mang niati ngibadah saya aduh jangkae saya akeh ganjarane. Kaya mangkat Jumatan iki lho. Saka akeh mlakune saka akeh ganjarane. Ana dalan cedhake paribasan diriwangi rono-rono iki men akeh angsare niku. Lho ning nek ben oleh ganjaran iki ora kudu nang omahmu iki. Nggih bener. Yo ganjaran yo kok nek dibeleh. Ala ngawur.
Imbane. Gaji tua berkala ro bocah. Nembang sing klasik-klasik. Oh, klasik njeh. Kula niku nek gradakan ku jane mboten mampu. Seneng sing klasik kok kula niku. Percaya gradakan kualitas vokal kula kok mboten menjilo. Klasik ya. Apa le? Siramu pengen apa? Kowe bae nono, aku nek pinter tak pae dhewe terus piye? Mbah Ponco ngresakken menapa? Mie ayam bakso. Pak Kris, supaya ngersakan menopo. Pak Mahono ngersakan apa, Pak? Pak Mahono ki penggemar Mbak Elisa. Apa nek penggemar Elisa ki nyamar dhewe dosa ora ya ora. Neng yo kuwi mau Mbak Kris, anu menawi pados ganjaran mereka mboten kedah nyawer Mbak Mimi. Ora kudu ning namung saperangan. Oh, mateni dalan rezekiku. Jadi akeh arep perdermisan kok tok cegati terus to Lele. Monggo mboten. Ayo Le, sesuk ya. Sekolah barang kok Le. Mengko mengko ujian ya. Lah iya ujian kok Le. Ninggal katresnan. Pak Mahono. Seragenan. Ya. Langsung. Langsung ae nak, yo nak. Ayo yo. Ayo Mas Kimbol. Melo. Hey! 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 H
Aman. Sapa sing ngene iki mau? Mbak Mimin. Oh ya ora sida. Pak Wan. Ya napa pokoke malah kula mung guyon napa. Mati paringi saestu niki dos pundi kula rak ya. Wah ya. Ora apa-apa. Pak nek guyone dagelan ku mung paribasan mung pribul golek rambatan go gojek. Nek tenanan nek diparingi kan lelane Pak ora mergo kepeksa bocah. Nek ora diparingi. Ya nak yen kok ngerti dalemi Pak kula saged silaturahmi wonten dalemipun Pak Wahono mboten. Acaket anu ya le dalemi ningan kok ya. Sak kecamatan. Lah iya. Terus iki piye lek kok duit aku bingung aku mau. Iki matur nuwun menika tasih dipun tenggani para senior-senior. Berkah barokah mbeng iki ya, Tru. Lah iya. Iya. Gelarai padha wah luar biasa kersa nyengkuyung awake dhewe berkahi rawuh ning pagelaran mbeng iki biasa di luar. Luar biasa. Ya. Ya iya kak ya. Iki mau nembang apa nggih? Apa titipan anak putu nggih? Rekwes saking kagungan dalem kula mau. Mbak Apri. Mbah Ponco ngersakaken. Oh nderek mawon. Oh nggih. Iki ngeten. Nderek. Gandeng iki disusul anakmu Lenang. Sopo? Le nunggoni awet sore. Lah sinten? Uru malah. Dani, ayo maju kene nyanyi kok turu malah. Yo. Yo, ya rene iki opo potensi klaten no. Ini Le Dani. Kemas sedengan rupa ngono wis manajere penjaipong. Putrane.
dadi anak angkate Mas Gatot Purwo Pandoyo kok. Yo le. Sik kimike ya nganggo dhek tante sik. Nganggo ngene Kapri sik. Lah lah ya. Mau rene jam piro? Waget aku asem. Sengen ana sing bedhok kae. Sugeng enjing, Dik Dani. Wilujeng enjing. Si wilujeng enjing. Wiwit jam pinten wae dumugi mriki jam 8-an nggih. Nggih. Anu lekas wau. Ket lekas sampun ten mriki. Dik Dani menika anu dalemipun saking SLB Damaran Klaten. Wah, ini sopan santunipun luar biasa sangat. Orang kaya sing jaipong niku. Saestu sopan santunipun. Sing jaipong apa? Iki wis. Ngatur lagu apa Dik Dani? Monggo bawa nembang. Kuwi tak kira rombongan wong seragame po. Kuwi tak. Lagune napa? Lagune balen. Balen. Janjane kae duete milio Dani kowe pilih sing endi? Enek Mbak Lalati lah, Mbak Yanti, Mbak Niken, nduk sapa sing ninge Via. Terus Tios. Mbak Lala mawon. Oh Mbak Lala. Ayo pinter man ayo. Ayo modem wong ayu ora. Jan. Mas Dani daleme pundi? Kula karan dukuh Jogonalan. Jogonalan. Merene numpak apa, Dan? Nggih. Sampe anu. Kok ambulan Pak lair kok. Padake mayit ta ambulan. Diterke sapa le rene mau? Nggih, anu. Di ngapa grepe kalih. Baik. Oh, di grepe kalih sing ndang. Walah. Kok boleh sak karepmu. Tak kira dipaketke iki kowe. Indah cargo. Ya ndok Lala. Ayo Mbak Lala. Yo. Ya. Lala Atila ki dalam putri lho Le. Okay. Ya, Dik Lala Atila. Nek sunatan aku sunatan kimpul nang. Lho mayang nang MNC TV atau apa ya. Dalam putri ya ndak? Mriki-mriki Mbak Lala. Iya. Ana nganggo mike Pak De Mimin sik. Nganggo iki ra apa-apa, Nok? Napa? Nanggo metu. Mbok ra ngono sing normal-normal. Eh, ada lelaki lah gak trauma dengan musik ini. Oh, kimpul. Ola. Ngono kuwi to, aku iki sik ora ngerti perasaan wong yo. Mbok jaga cicilan sijine wong iki sensitif. Lah iya. Aku ning kene. Aja meneh diilengke. Kok menawa dadi sedah kok nek rasane. Dadi apa? Dadi guyon. Ya ora. Dadi guyon. Ana maju karo Pak De Mimin. Nganggo mike Mbak Imin. Nganggo mike iki. Rene. Jare maju. Rene nduk lah yo Mbak Lala balen yo. Amin, muga lagune dadi kasunyat. Gila nih. Lala, lala. Gih. Lagu ini spesial buat Mbak Niken. Takut nih, lumayan itu. Mbak Niken apa bucar nih? Ayo. Iya. Mbak Apri. Nun. Siapa sih? Allah Akbar. Iya ya wah. Ya, monggo. Jan-jane de aku wis rindu. Wong tau lawas ora ketemu. Eleng-eleng ati zamane semono. Nampak nih jalan di hati.
jajane te aku wes rindu. Wes rong taun lawas e ora ketemu. Waras eleng eleng ati jamane sempono. Terima kasih Mas Dani. Mas Dani. Nggih. Niki mengke nggih. Sithik-sithik ampun di tingali jumlahe niki mengke wonten sak cuwil mawon nggih. Sangu mengke kok nomor-nomor. Lho tak maju mriko. Amin. Maju apa mundur? Yo maju mawon niki kok iso. Bocah kok le manis e. Niku rokok ya aja ngasih keri niku. Terima kasih. Sampun salam riyen. Nggih. Sehat-sehat selalu panjang umur pokoke. Bantuan Mas Dalang. Suarane apik Mas Dalang. Mas Dani iku nek diparingi arta, dicelengi nggih tumbas mendo. Kuwe investasi. Tukune wedhus ning nggone Lek Min. Layak no apal kok ya. Lanjip, ya ini setiti larene. Kanca ngarit kok ya. Dicelengi. Niki ngaten Pak Dalang. Nggih. Niki Ben Abdul kula tak nyembah lagu Setunggal Mawon. Oh nggih. Kurang abdul. Panemanmu. Satu sok ora kei tambahan lagu ya. Oh alah. Menghargai. Diparingi 100 ki nek mung sak lagu ya. Iya enggak mau makan gaji buta. Ya betul lah ya. Jorongno sinden-sinden ki. Biasane 50 njaluk embo. Dicontoh Mas Dani ki. Lagu ni apa lek Dani? Lagune Master Mendem. Master Mendem. Duete karo sapa? Mbak Niken, Mbak Niken Canda. Mbak Niken Mawon. Oh, Mbak Niken. Ayo Mbak Niken. Mbak Niken sing cekel nang televisi kae lho iki. Ora tak. Monggo Mbak Niken rene wong ayu Niken. Mbak Niken Canda, calon janda. Sik. Aja ditongake sampe. Ayo Ken, sayangku. Nggih, mikir ning kono. Iya. Mas Daniel. Mas Dani ora nganggo okay. Masku Daniel piye Mas Dani, Mas Dani, aku yes. Di sini apa di sana? Di sini no. Aku tak mriko mawon. Wah. Iki wong lanang sing gelem berkorban iki. Yo ngene iki. Sembodo. Oh, wong lanang sing berkorban. Mas anu medal mriki mawon, medal mriki. Mriki mawon. Oh nggih. Ndak kerso eling gender. Oh nggih. Yes.
dihormati lho sing ngenteni lho. Iki ketane anu pembumbu-bumbu dalang kula tak ngajak acting. Oh nggih. Acting, acting. Oh nganggo acting. Oh. Petane mendem. Ora ning akuane. Or ngombe. Oh iya. Lagune ya pas ya. Pancen aku wis rondo. Ora tekan dindi. Aku wis ombo. Ombo jane. Ombo. Ya. Selamat tinggal, tak takut lara, tak juga,
Terima kasih Ugi. Terima kasih Dani. Terima kasih Dani. Mbak April lek lek min. Si. Ki tak terus kelakon nek ketawan Dan si. Pelok Mas, pelok. Bangga. Nggih, matur nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Niki kula kata lepatipun nyuwun pangapunten. Mbak Kris, Mbak Kakung, Mbak Uti, pinaringan sehat panjang yuswa. Tutuk mamang putra wayahipun. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Nah, matur sembah nuwun para pepundhan-pundhan dalang nenggane. Wah, luar biasa. Iya. Iya, ki nganggo anu reng, iringane sing wangel reng. Weh. Apa kuwi? Ladrang. Weh. Ayo, pelayan songo yojo. Di rangkep ke yo. Oh iya, ayo. Ayo. Ayo kono. Sinuk maya winah ya ing asapi. Sinimpen tolong ing kalbu. Pambukaning warana talen saking liya playa bengaluyup.